Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umur dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Wonten ngarsanipun sesepuh sepuh ingkang dadi nabekten, wonten ngarsanipun ibu bapak ing kula hormati, wonten ngarsanipun kadang muda taruna ingkang kula tresnani, insyaallah sedaya rahimakumullah. Langkung rumiyin monggo kita dherekaken muji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, karahmatan, kawilujengan dumateng kula panjenengan sami ing saengga ngantos titi wekdal menika kula panjenengan sami tasih saged nindakaken menapa ingkang dados dawuhipun Gusti Allah kalebet ing dalem menika kula panjenengan sami nembe kemawon nindakaken salat Isya alhamdulillah kanthi berjamaah lan insyaallah ing samangke kasambet salat tarawih lan witir. Mugi-mugi tindak lamah kula panjenengan sami menika nami rindanipun Gusti Allah kacatet minangka amal saleh lan ing samangke badhe nampi ganjaran saking Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Shalawat sarta salam mugi tansah tetep nut mateng dengan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dumateng keluarganipun lan mugi-mugi lumeber dumateng kula panjenengan sami minangka pandheripun. Amin ya rabbal alamin. Nggih, tos pundi Bapak Ibu, sehat nggih? Alhamdulillah tasih kaparingan sehat. Alhamdulillah kula panjenengan sampun nindakaken siam sedasa dinten apa 11? Oh, alhamdulillah guys. Jadi 10 hari pertama sudah kita lewati, alhamdulillah. Kita masuk pada 10 hari yang kedua dan mudah-mudahan kita nanti bisa tetap istiqomah sampai pada puasa yang terakhir nanti, dan juga tetap kita bisa istiqomah nindakaken amalan-amalan ing wulan Ramadan menika kanthi sae-saenipun kanthi sak kathah-kathahipun. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ing dalu menika kula kajibah ngaturaken kegayutan kalian munafik, munafikun, munafik. Ingkang nampun munafik menika secara bahasa berasal dari kata nifak yang berarti ketidaksesuaian, ora pas, ora cocok antarane sing ketok karo sing ora ketok. Maksudnya tumindakipun tiyang menika antara sing dilakoni karo nang atine niku ora pas, ora beda, ora padha, tidak sesuai, ya, tidak sesuai. Lemuni ngaku iman ya kepada Allah, tapi ternyata di balik itu ada tindakan-tindakan yang bertentangan dengan iman itu sendiri. Jarene poso ning nek awan kok mah mlebu nang ya rumah makan Padang lan sami tertibun. Lah menika mboten sesuai, mboten sesuai antara kenyataan dengan yang ada yang di hati dengan yang dilakukan. Dalam istilah syariat, munafik adalah seorang yang secara lahiriah tampak beriman tetapi dalam hatinya menyembunyikan kekafiran. Nah, wonten ing hadis dipun sebataken Bismillahirrahmanirrahim. Ayatal munafiki salasa idza hadasa kadzaba wa idza wa'ada ahlafa wa idza utun mina khana. Artinya tanda-tanda orang munafik itu ada 3, yaitu yang pertama ketika berbicara ia dusta, ngapusi, bohong, ya. Yang kedua ketika berjanji mengingkari.
Yang ketiga, ketika ia diberi amanat, ia berkhianat, tidak melaksanakan apa yang telah diberikan atau amanat apa yang telah diberikan. Wonten mboten tiyang ngoten niku. Sing nek ngomong kuwi kok ngapusi rono ya ngapusi, rene ya ngapusi, ya sing werna-werna nika terus kur arep napa ngoten gitu. Wonten malih tiyang sing senengane ya kur janji-janji tok, gitu. Janji-janji tok, setiap janji tapi akhirnya ia ingkari. Ketika ia diberi amanat, diberi semacam sesuatu hal atau kekuasaan atau diminta untuk melakukan sesuatu, tetapi ia berkhianat, tidak melaksanakan amanat tersebut. Niku ciri-cirinipun tiyang munafik, ya munafik. Rono rene kur ngapusi. Kula niku nggih nate diparani tiyang kanca SD. Ning saderenge niku kula pun oleh informasi kok nek diparani kae kur ngene. Jadi teng teko teng omah kula ya isine aku ki saiki kepepet arep nyewu mbahku, bapakku. Arep nyewu bapakku aku ora duwe blas cekelan. Mbok aku disili. Ning gandeng kula pun ngerti saderenge info-info teng mriku nggih gaweane kur ngoten niku. Ya. Kula nggih namung ngandani nek golek rejeki carane ora ngono kuwi. Nek carane ngono ki ora awet. Ya wis wae engko tak nehi ning aja mrene meneh engko njur dengan cara yang seperti itu. Nggih kula nehi sak tekan kula njur terus pun mboten balik malih niku kula pun oleh infone saderenge dadi pun siap wonten sik tiyang ngoten niku dadi nondi kur ngapusi lan sak piturute wonten ugi tiyang sing senengane kur janji-janji tok sok nek nganu tak balekke sok tanggal iki sok basan diparani mungkin bahkan ya biasanya sing luwih galak ki malah sing nyilih nek misalnya nyilih sesuatu atau meminjam sesuatu, meminjam sing galak malah sing disili. Makanya kula ya bingung nek. Kemudian ketika ia diberi amanat, ia berkhianat. Nah, ingkang naminipun munafik menika kalebet yang sesuatu perbuatan yang dibenci oleh Allah. Pramila monggo kita ngatos-atos, ampun ngantos kita termasuk dari ketiga ciri orang munafik tersebut. Nggih. Wonten ing Al-Qur'an pun sebataken ingkang atasipun sesungguhnya orang-orang munafik itu ditempatkan di tingkat paling bawah dari neraka. Kamu tidak akan mendapatkan seorang penolong pun bagi mereka. Nah, ayat ini menunjukkan betapa beratnya hukuman bagi orang-orang yang memiliki sifat munafik kalau mau. Ya. Ugi ingkang nanipun sifat munafik menika wonten dampak mboten sae krana menika sedanipun nggih penyakit hati. Terus mulai kalau panjenengan sami gadah sifat munafik mereka yang sepisan mangke badhe merusak keimanan. Munafik adalah penyakit hati yang dapat mengikis keimanan seseorang sehingga bisa habis. Awal-awalnya rada wedi. Jadi seperti kita melakukan sesuatu dosa itu biasanya awalnya ya takut tapi nek diulang-ulang njur akhirnya ora wedi malah njur kendel, njur terbiasa menika boten dipun sae kedadosanipun. Ingkang angka kalih dampakipun nggih menimbulkan kerusakan sosial karena ingkang naipun berbohong, ingkar janji, khianat menika merusak hubungan antar individu di dalam masyarakat. Ugi ingkang naipun sifat munafik niku ugi saged mendatangkan azab Allah di dunia apalagi nanti di akhirat. Lan sifat munafik ugi menika saged
menghancurkan umat. Pramila monggo kita jagi ampun ngantos kita panjenengan sami menika melakukan perbuatan-perbuatan yang termasuk tadi ciri dari orang yang munafik. Lah caranipun pripun? Nggih, ingkang pertama selalu jujur. Ya, jujur dalam perkataan maupun dalam perbuatan. Ingkang kalih nggih menepati janji, ya, utawi amanah. Jadi menjaga janji dan amanah adalah sifat orang yang beriman. Ingkang ketiga memperbaiki hati dengan takwa, terus meningkatkan ketakwaan. Karena ingkang namipun orang munafik menika hatinipun sakit, ya. Lan ing angka sekawan memperbanyak doa kepada Allah, ya. Berdoa adalah senjata orang mukmin. Kita harus memohon kepada Allah agar dijauhkan dari sifat-sifat munafik kala wau. Nggih mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita agar tetap berada di jalannya dan dijauhkan dari sifat-sifat munafik kala wau. Mekaten sekedhik ingkang saged kula aturaken, kathah lepan nyuwun pangapunten kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.